biar ku simpan rasa kecewa. Biarlah aku yang mengalah, kesalahanku menilai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngapain kamu, Supri? Alah, yuk gitaran ta. Luwe pora? Pol, luwe pol. Ku persembahkan roti untukmu. Waduh, jane koncoku paling apik kowe. Ayo ayo dibuka ayo. Oh iya ta. Ayo. Dengaren kok baik kowe. Yo yo ta. Mosok aku yo kate pelit mbek koncoku sing wes. Paling pleketek iki. Nyo. Berdua iki. Iya no. Siap. Iki roti enak iki. Iri bilang bos. Piye rasane? Rasane delicious. Mak jebret. Wis suwe ndek kene, Mang. Alah ngono ket wingi subuh. Ora dik piro pisan? Ya blas ora ana duwite, ora ngamen kok. Biasanya ngapusi ndek dompet ana duwite. Yo enak, yo. Yo. Wes angka. Wes. Bayar. Ayo mangan sitok bayar. Nggih te iki rotine negara ngono. Heh, moh. Ngene. Ngono ujung-ujunge bayar. Bayar. Genok ora duwe duit, kok tak kene. Golek duit sik ya. Piye penane? 5000 iki mang sak panganan. 5000. Yo. Yo wis gampang. Iki piye nandi iki kelanjutane iki? Golek duit apa iki? Carane. Niki gitar iki dianu. Ki sing gitar pra? Iso. Terpesona aku terpesona melihat memandang wajahmu yang manis. Alright, budal. Oke, okay. Mas Yoga iso gitaran, iso wis yo. Iya ta, ayo. Yo, that's right. Siap. Oke. Okay. Oke. Okay. Ngapain mas? Ngamen ta. Rungokno sik laguku, mari ngono bayaren, oke? Okay? That's right. Oke. Okay. Tua kapat terpesona. Aku terpesona melihat wajahmu yang manis. Terpesona. Terpesona menatap memandang wajahmu yang manis. Oke. Tapi laguku merdu ora. Ini gini bayar sing akeh. Sepurane mas yo. Wong metu. Loh, wis sampean sing duwe omah kok metu ku lho. Duh, kleru sasaran sampean iki. Lah terus sampean sapa? Pembantu dikene awake mas. Wah, iki gak bener iki. Menut guru iki awake wis nyanyi. Lah dibayar kudu diapakne iki? Jajar. Ayo. Ayo. Sik. Tenanan iki, Mas. Aku yo asline pengen nguwahi, Mas. Terus tanggal tuwek, tanggal 12. Iki. Iki. Kok tongono, celu-celu kolo. Ngapusi paling. Kok sik rungono sik, rungono. Kolo, mentasi kumbahan kolo. Walah Darwin aja nemu iki. Yo, walah min. Kandhani kok terus piye? Ya wis gagal awake iki mangko, guys. Ayo, ngale. Sik. Apone? Itu kutilan, Mas. Heh, kutilan. Kutilan. 1000 ngono. Sano Mas, Mas tanggal tuwar 12 sing iki. Ketemu yo luwe, Mas. Ngapusi ya? Tenan. Lapo kok iki? Sani rumangan.
Rumah mana? Suwon yo. Yo wis. Tapi suwon. Piye iki wis luwe-luwe ngene ora oleh dhuwit. Padha aku yo rumangan kok. No. Ini rotiku mang ijo lono. Di roti ne. Ano. Oh alah wis. Wis ora oleh dhuwit. Piye terus ini iki piye? Kene. Apa? Duit. Rano duwite rano. Aku luwe. Ya padha aku ya luwe. Mas, suwon rotine. Woi, anjing. Nanti deh. Lewat capel tak? Emangnya dia pacar? Yo randuwe, aku kan jomblo. Kok wangi men? Lo, yo jelas wangi tak? Parfum apa iki? Pengen roa? Yo. Kene tak ada ni kene. Lah, tadi iki jenenge parfum refill. Parfum refill ki apa? Lah, parfum refill iki adalah parfum isi ulang. Isi ulang? Oh, sing disuntak ngono ki? Yo. Tadi. Parfum iki onoe cuma ndek ciluk ba parfum. Selain harganya murah, parfum iki juga banyak pilihannya. Tempate nundi iki? Tempate iku ndek Jalan Pasar Ngantang, Desa Kaumerjo, Kecamatan Ngantang. Ye, ngerti ora? Yo ngerti ta, cedek kene. Yo wis nek ngono tak budal tuku aku. Bidhe ora? Ora duwe. Biasae wis tak ngono. Walah, wis ngerepoti ae. Tak gani ATM wis. Oh, yo. Siap. Tak dalok. Yo.